assalamualaikum teman-teman semua. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga hari ini kalian sehat ya, sehat kabeh ini semuanya, dimudahkan segala rezeki dan urusannya hari ini. Masih pagi ya teman-teman, jam 5 kurang iki, termasuk ya aku telat mau masak telat. Biasanya wis ketemuan aku masak. Gue bisa kayaknya kok. Hari ini aku mau ya akan geritan nih lah, apa geritan ampok. Ini aku beli ya teman-teman, aku orang beli biasanya aku miliki jaluk imakku kayak makku ya orang duit. Aku beli segini tuh 10.000. Kita masuk mahal apa murah ya teman-teman, ini nggak ngerti timbangannya sepiro kayak ya setengah kilo sama ini. Aku beli 2 ya. Terus ini aku mau masak gereh besar karo lombok, gue terus dikulut nih ngono teh iki wis makanan istimewa. Lek bagi gue makanan istimewa lek ngono kuwi. Iki gereh besar itu dibeseti, mari ngono kok digoreng, dijuangan karo lombok, terus tegane ampok iki mah dikulut nih. Mantul. Dulu ya teman-teman gereh iki ngene kulite iki kok kuwasem kok kaya kodok berut ngono lho omonge wong-wong kita disetani sih. Kayak wangi lho mah dadi besar iki. Aku suka ya teman-teman gereh besetan iki. Daripada gereh sing biasane kayak kena gur digoreng to lek dijangan merotol lek iki kan enak to. Lek iki lho nganune apa lulange kaya ngene iki ya apa ya enak ngene iki kerut-kerut ngene iki kaya kodok belut ya. Iki kaya ngene iki. Jadi cuwil iki apa ya nek lulange ngene iki. Lu enak tibae. Malah cuwil digundhute. Pola dinggo sing ora landhep. Ini masakan sederhana tapi enak ya teman-teman. Aku ki demen lek jangan gereh ngene iki terus wedes mari ngono di kulupne godhong kates, godhong telo ngono kuwi kok lek mangan ki sawareg ngono lho. Balik segone ampok ngono kuwi wayahe ya ampok kuwi ya tak dang dhisik ya. Ora malah mbeseti iki ngono ya. Aku tak merebus air dulu. Air panas nggih ngekum ampok kuwi ya teman-teman. Engko terus didang ben gelis. Tak marekne sitok iki. Ulek. Wah. Jangan ampok. Ya, tanganku kecocok ngene ya teman-teman. Apa rine iki mungkin apa pas ndase apa piye ya ngono. Ora, metu gede. Wong wis mati garek dipangan kok nyocok bareng brontak deh. Tak riyak. Oh iya. Rebus air dulu ya teman-teman. Kita nggih apa jenenge ngepung itu ben ndadok. Tak tutupi kok sedina utuh. Aku nggak ngerti ya sebenarnya kulitnya ini enak dipangan apa ora to. Aku nggak masak mesti tak kilain.
Oh iya gue nggak digoreng kayak kerupuk. Apa dok? Di tangan, nyaman deh teman-teman. Ada pisau kayak buat tasnya. Ya, wis sumep ya teman-teman, banyune tak pateni sih. Mau aku buat ngerendam ini ya, dikomsek dan bedodok ini. Separuh saya mau kurang dhewe ya nyonya bener nggak mau, terus bapak negara ya wasile sore jadinya saya mau kurang kok. Sementara nunggu kayak ngene gitu kok mincil iki nyapa deh kono aku nunggu apa jenenge ampoke bedodok. Aku mau masang ini ya teman-teman, tak panas nih dhisik ae kok banyune sedeng rodok panas ini nyapa to kok iki dadak mincil kaya ngene iki. Piye lah wong sing didang sak gegem lho. Lah kok apa dandangnya kayak buta hijau kayak ngono. Iya, ini yang kecil ya teman-teman. Aku punya omprek kecil sing biasa ketanggi godhong-godhong kayak iki ngono teman-teman ya. Apa rusak anune. Sarangan iki rusak. Jadinya aku pakai yang ini. Bolong loh teman-teman. Iki jadi masalah apa deh iki? Kok mincil kayak gini? Wes klep. Apa ngono wong Jawane kok uang ngono iki. Kayak rupane atik kaya ngono to Mbak. Atik jan belang-belang kaya ngono. Iki gak tahu tak pakai teman-teman. Sebenarnya tak cuci tapi tak cenok ning nggih kono tak gendele wajan. Dhuwure tak gali wajan. Iki ngangkrak ning nggih kono suwi. Yang kecil sarangane bolong ya teman-teman. Aku ya duwe sakjane cita tapi ning gudang beres-beresan kono aku wis wegah njikuki ning nggih kono. Wis iki enek iki ya siki ngene tinggi. Gedine kaya buta ijo ngene iki gur sak gegem sing tak dak. Tak udek. Lah kok ora tak tutup ki matenge pra isuk-isuk iki. Pecine bar ki nganu ngepas-ngepasne ngono modele iki. Ya karena ya suwi ya teman-teman termakan usia cara Jawane ya enek sing kepengkok, terus enek sing ya mungkin kedule kapane ngono dadine malih bengkong. Iki wis ora sinkron cara Jawane iki bundere wis ora patek padha ngepas-ngepasne ngono. Nah wis mari lek kok ngeceki kulite iki tak buang ya teman-teman. Gak tak umbah. Ya, tak umbahe dhisik ya ben uyahe iki rada kelong lho, ora asin iki engko.
Ki aja dipaido ya teman-teman iki lho, apa pajan kubar ki ora aku kaya ngene iki sak gunung anakan kaya ngene iki wis bene urung kok ora kuat. Itu bekas apa jangan sing kemarin ya urung kok tak kurai wis ben wae. Manisan kabeh. Lho. Enek sing meh arepe terjun payung. Mau ngirisi bumbu ya teman-teman, ini lomboke lombok kurang porong ya ora kurang porong sakjane ya oke sing apik tapi sing porong kok ya tumpuk kaya ngene entuk pirang kebo ya sak kebo lebih wah sak kebo gedhi ya lebih sak kebo cilik e bek mencek iki ada bumbu ya arepe nang pasar. Aku sekarang harus mengurangi pedes ya teman-teman. Orang tuh pedes kayak biyen aku tuh ya sewenang pedes aku biyen ki lek masak ngono ya teman-teman. Misalnya wis lombok ini kan lombok ijo kan akeh teman-teman. Aku masak iki mesti lomboke sak rege dhewe. Sak marang ya marang sing tak nggo cetik geni ngono kaya biasa ngono. Lah terus wonge apa Mbak Nok? Sing mak masak ki apa? Kok lomboke sak mili sembarang. Tak masak apa ya kadang yo enek pokak ya tak masak pokak. Enek tempe ya tak masak tempe. Pokoke temane perlombokan. Lomboke wah kayak masalah wong sing jangan ngono sembarang kalir aku. Wedes ngono terus nganu aku kok yo pedhi golek akeh-akeh pedes ki aku ki kok lambungku ki gini yo bermasalah ngono kan ya malah ora penak wae tinggi tumbas bakso terus malah tinggi tumbas ubat lha ngono lho. Aku wegahku ki ngono kuwi. Wis tumo apa urung ki? Oh lah wis kedul kaya ngono ki tak jarne pisan. Ya kita aku ngene wae ora mati jari ngono iki kuwi lho. Jangan urung entas. Brambangku garek titik ya teman-teman. Suwi ra tuku brambang. Brambang mahal ya. Aku tumbas dikne iki pira to? Sekilo 45. Boleh saiki mudhok apa ora? Gek brambang iki ya bahan pokok lho. Ora nek brambang terus bawang tok ya ora enak. Dadine malih opo kuwi? Lek sing kecil-kecil itu agak murah ya teman-teman. Data sing suwi kalau apa lek ngarani gerusan ngono kan agak murah. Nah aku ki enggak telaten lah cilik sak mrica-mrica ngono lho aku tak tak geprek ngono kayak wis. Gak milih ngono kae lho.
pitike ya wis kaya geger nek wong ya do kentang. Pokok lampune empang ya perbanyakan perpitikan ki wis wah gugah cara jaman iki gugah luwe kabeh. Tapi lek bawang awet ya teman-teman. Bawang mas sekali masak paling gede loro, telu ngono wis. Lek brambang lek kon awet ora iso kadang wong dadan ndok ngene aku ya tak irisi brambang. Masakku enak ngono lho. Makku benek wis kan ihi benek. Banyak yang singgah kaya ngono ya. Kedengeran apa ora banter kaya kaya kono. Geger bisa. Jendela dunia ini udah dibuka. Hawane berlebu seger. Ya, lak mendung apa ora iki kira-kira. Umbah-umbane ngoke nek mendung apa Pak. Saiki perlombokan ya teman-teman. Aku lek ngono lombok ya, mikir lombok aku mesti tak dereki sik ngene. Nah, ngene. Soalnya apa? Aku ki wedi lek ora tak dereki ngono gur tak pitutoki lek digoreng kaya ngono lho, kaya mercon lho. Aku ki paling wedi lek goreng-goreng ki meledos-meledos ngono ki. Goreng pindang, tambah goreng jero aja, yo. Umrah tak pindang mlayu kok. Iya aku. Lombok porongan iki wae yo larang ya teman-teman. Regane iki wae melonjak naik ngono lho. Ora. Wis lombok ki porongan penyakitan. Regane gur 9.000. Dekane punya aku yang hari pertama 12.000 ngono ya. Ini ku 12.000. Lupa 12.000. Lek sing kedua 9.000. Blosor pokoknya ya. Ngono iki petani kon ra nangis to iki. Sing awasane kena lalat buah teko ngene kono bosok sing apa ku jenenge porongan halah wis pokok kendala masalah akeh ae neng ngono pokoknya. Engko pokoke pedese losdol iki engko lek wis Bapak negara ini ora sanggup angkat tangan bisa niki kok. Sing mangan ya kurang aku tok paling. Wong wis ben lawo apa nyeplok-nyeplok ndang apa muni ngono ae. Iki kok jan sampe ngoren. Lah kok geriye iki lho gur sakmene. Sambil yang ngene iki, ki lomboke wae kok santene nyemek-nyemek ngono wis iki engko tenan isa ibu ben 17 iki. Ayo bae sik.
iki. Cah kambil ya teman-teman. Iki kambil apa? Iki cuwil apa kambil poyo aku mulai nemu nang Tegal iki. Tegal dhewe maksudnya orang gini wong iki. Jadi kelapa mahal ya teman-teman. Nang pasar iki jek larang iki. Mbuh pira pokoke iki enggak beli ya ger nemu nang Tegal ngono kuwi orang Kading ngono kuwi nek kok enggak pas enggak duwe iki ya enggak masak santen. Soalnya mahal kayak ya iman-iman gitu tuku kambil timbang tuku nang bilang tuku janganan. Percaya sih. Aku mecah kambil cuwili ini malah wegel loh teman-teman. Aku sing gedhi ngono lho ngene iki wangel kok masakku. Ya aku mecah kambil alate ora apa iki jenenge cekrok iki wis ora iso arek gedhe ngene aku enggak iso dilek melek apa meleset. Meleset maksret ngono wis. Anu, gobrak-gobrak. Oh penak, tibake aku suudzon tibake penak. Salah sangka gara aku lek wangel tibake penak. Ya, iki mbok lek iki. Tetep ki sawangane ya mbok. Ya memenangkan diriku apa ora iki. Penak tibake sing duwe ora cetil. Lah mengko nek ngrupil ngono kan cetil iki ora ngrupil iki berarti cetil tak lente wong ben aku iki. Ini sampean yo ngrupil. Tak umbah sik ya teman-teman. Besik. Tapi parute sapa iki kok ning kene? Wah, parute sawut. Berarti lek parute sapa? Wis loro iki kok angel. Mestine wis mateng iki, mestine. Mateng kok. Wes mateng. Oh, sudah mateng ya teman-teman. Alhamdulillah rabbil alamin. Piye kamera aku ki mau ngenteng apa piye kok sajake kok miring. Tak angkat sik. Bismillah. Wong tuwek-tuwek mbiyen nek ngangkat segon pas reweng wis semelah ngene ya teman-teman. Enak ora mekakat. Iku kek dikuluk ning ngono, kuluke sak gentel. Wah, rapi pun bisa sarapan. Dulu lek mbakku masih hidup ya teman-teman. Gawe geritan ini iki akeh. Ya geritan ini iki ya tiwul ngono, tapi aku lek tiwul enggak begitu suka ya. Tapi aku ora patek seneng lek rawe iwak mis-misan ngono aku patek seneng. Wis entek. Panas sekarang ini iki, panas. Mati junjung rocot tangan. Lha teman lho panas iki. Pit. Kok men ta? Arepe marut kambil, goreng gresik kok terus disambi marut kambil ngono paling kok kabeh muari ya. Nanti tak serbet iki nih. Boleh serbet kon iki.
nunggu panas. Sebenarnya gereh kuwi iki digoreng tok terus tinggal lawuh karo sego anget-anget lho enake teman-teman. Minyaknya iki lek tinggi goreng gereh kuwi ndak terlalu kotor. Tapi kalau gereh yang apa ya lek ngaranine gereh apa ngono kae lek gereh kedo sing gede-gede cara Jawane pas enome kuwi iwak salem tongkol ngono kuwi lho kuwi nganu lek digoreng ki ngroto ki lengone ki ora gotro ngono kae. Lek ini kok rumah saku kaya ora patek nemen ngono. Wis panas apa urung mesti tak jegurne wis pokoke jegurne ora mati. Iki nyapa to jan? Kok nongklek miring karo mobil iki ya nek sing katutan anake dhewe opo iki? Sing bekas-bekas lho aku ki wedi lho nek kowe tak beruk nek kabeh kaya ngene iki lho kowe kacapan ngono salah. Iki sumpah. Pokoknya lek kandangan ini bruk. Wis marep tampil tenan saiki. Sepadan ya teman-teman. Gue jam piro saiki pokoke sepadan sarane yo mendung dadi ketoke kaya sik berkabut ngono. Kayak isuk teman. Padahal yo ada wis jam 6 lho ya. Enak tolong. Sakjane ora pati demen ya parut-parut ngene iki nyita waktu suwi. Bentuk ya eseng-eseng semua ini dia digeruk-geruk terus dadi dioseng wis kena pang. Kayak masak sangat itu ini suwi tadi terus tapi kok pengen. Yang terus lari ora tak goseng ora perang. Aku nek mawon gitu teman-teman. Bener. Tapi ngasih jago-jagonya jadi lagunya itu makanya tak ngakne. Jadi kadang sik bingung tak ngakne. Sik bingung petang malah tak ngakne. Udarane iki bingung lapangan. Apa ngapi to mbak wong dhuwur mleblak kaya ngono kok pengap ya. Maksudnya iki ben apa ya? Seger ngono dhuwure kan ventilasi sing kebablasan. Dadine bro wong sak mono bali kae ya. Kae ventilasi yang kebablasan. Dadine bro wong ngate kaya ngono ya. Di rumah sampean ora nek ngono kae. Kok sentri gotong malah kagak dipanganan gitu. Kok tak pateni wae kaya tak goreng lombok. Langsung jegur nih ya teman-teman. Berbusa ya minyaknya. Kayak goreng ndok nih biasanya kan ya muntuk lek goreng ndok. Iki kok ya muntuk iki nyapa lho. Ora kaya gereh biasa, lek gereh biasa kan enggak berbusa tapi luwetek ngono ya. Lagi iki enggak ora merotol kabeh tapi kok berbusa. Nyapa ya muntuk kabeh.
Ora apa-apa nggih goreng bumbu ya teman-teman. Kok sing dijangan kan bakal iki bumbune ya iki jegore dadi tok. Lengone iki salah sitok ngono. Dadi ora kabeh-kabeh iki lengo jelantah. Sego kuampok mung tak lebokne cemplungi laler. Kaya ngene iki lho. Nyaman dari kon numpang nih sego ning Magicom ini nasi kemarin ya teman-teman. Aku lek nasi kemarin tak numpang ning dhuwur Magicom. Dene lek ngene iki kan jek oke, ngene iki aku iki mung adane titik. Dadi ini iki nek ditumpang ning dhuwure kena tinggi mam sampai engko sore. Ini iki kon numpang ning iki ora gelem alasane aku iki selak luwe. Lah wong ya jiko ning Magicom lho jare ini nyeret iki-iki ora gelem. Piye lek anake sampe iki manut-manut apa padha karo nek aku ngono kuwi. Wis ben kene sih ditumpang ning pot. Aku marut kambil lek sih. Aku lek kabeh ning dhuwur meja ngono supaya ya teman-teman. Soalnya meja ki ya berjil sembene lek kabeh rumah ning dhuwur meja iki kok sawangane ya rame regem. Lha kaya ngene kok marep tampil kondang mari. Lha wong ditinggali rono-rono sing ngentas jang, apa sing ngentas apa kok namanya sego ampok sing arepe ngentas gere, sing arepe ngentas lombok. Aku biasanya lek pengen masak aku pedes, lombokku lek kumbulane setengah mateng ya. Jadi ini kok sik krasa pedes lek ora garing ngono kae sik setengah mateng ngono kok krasa pedes. Nah, gosong. Tumpuk undeng ya ini. Rica ya teman-teman. Ya ada kapsul opo. Apa tuh sauda opo gitu. Kok ya aku bruk kaya ngene iki kok aleman kaya ngene iki kok asine kaya apa? Iki jangan gere kok uyahe bruk. Wong sire ora kematangan juga ya kematangan gitu. Goreng bumbu. Jegane kabeh bahan pangan. Suwi lek cilik tibake ya mungker-mungker ngene iki. Loh, kok melayu? Malah melayu ngidul iki piye? Sokan ya teman-teman. Sampune. Teman. Endek-endek aja dikarutne mariri. Apa ini? Oh, tak kira lek anu ya, tentara tibake udu. Kayak brambangku dhewe gosong. Aku suwamar teman-teman yo ngene iki mesen laler akeh ngene iki mesen samarku lek mara terbang ning kene tentarane. Terus mak blung ngono kuwi. Pan ora iki, pan. Baik ya, bumbu kejulinu ya. Bumbu yang menyedapkan rasa. Andalan pokoknya. Iki gula tuh iki ae. Dan ambune iki ngono lek jangan pedes ngene iki aku
nggak tak wei gula ya teman-teman, tapi lek jangan kayak tewel kayak maksud iki jangan-jangan sing lodeh lek ngarani iki aku lagi wong-wong iki lek ngarani minum kena jangan gila kaya kola enak lho rumah aku lek dadi blenderang ngono kae. Tapi lek jangan-jangan pedes ngene iki kowe jangan gereh jangan pindah ngono iki umpamane tak wei gulane ya gur sethithik dadine ben krasa suwengak nyegrak ning irung ngono kan enak. Ya teman-teman lumblek kayak ngene iki sampean tak tinggal golek apa kulupan. Aku mau golek kulupan kok kono-kono. Enggak tak video ya teman-teman blewok kok soalnya apa ke dalan iki mblek kok ning lor-lor omah kono iki. Iki lho. Wes sakmene iki lho iki engko dikulep ra ya wis wareg iki lek ora aku dhewe. Ini anu ya daun ketela sama daun pepaya iki. Enak iki. Kurang ditiliki lho iki. Kurang apa ngono. Kok ya wis pas dibalik. Enggak tak tiliki blas lho iki, Mang. Gedene genine. Kira tok molak-molak engkas. Lomboke ting glundung. Nek embun ya teman-teman sampai kocokku udah sampai nganu beluk kaya ngene iki kena embun apa ya salok iya tutup tetes-tetes ngono wong nek dhuwur ki arah. Wis mau saking godhog iki. Nah, iya teman-teman. Tak angkreng nesik iki banyune kok godhog kulo. Aku mau jemur cucian ya, cucianku kemarin sore anu nyuci baju. Terus sarepe mepe iki kok uwang-awangan wis sore. Tak pepeni saiki iki kurang ora banyuku ki tak tambahin titik. Wis. Borong mbah. Wekul kabeh nang tak cepat. Kesel mati ngondut. Kelunturan iki kelunturan opo? Apa? Ora nek kucing kok. Lha nyandi? Lha wong kuwi diceluk ya ndublek ae ora gelem meyang-meyang ngono rumangsaku. Kok golek mbewek lek ning kono ki. Mulai diceluk ora ngrumangsani ngono rumangsaku. Lah kuwi pedae lek nguwahi kluntong kuwi nggih apa kuwi lek gur meneng ngene iki apa ya iso kluntung-kluntung lek ora mlayu. Golek lenone kuwi. Jenenge iki udu lah wayahe.
totok uwak wae jenenge. Ora kena diceluk. Ya, teman-teman, umbah-umbahane dari Sabang sampai Merauke gek ora enek panas belas iki terus gek garing apa ora. Ambune iki ya jan sadu. Oke ya teman-teman, sampai mulak-mulak kaya ngene iki lho. Tak tinggal letter yo mete umbah-umbahane sak mono dawane. Dadine yo rada suwi iki nek mulak-mulak. Wis tak cuci ya teman-teman. Tak umbah resik iki. Ya, ora-orane kaya geger iki. Kok arepe mlayu. Lunyu ya teman-teman. Iki tukune iki soalnya udah bojone. Aku ki tuku kayak terus enek iki kuwi. Jane bakule ya ngajani. Engko lek gak pas ya nganu Mbak, gon rene balik nang rene. Wis teko omah wis tak pasang wis sajake ya kena wis aku suruh balik nek. Padahal ya iki udah bojone tapi ya bene tak jarne ngono ae. Piye ngono iki wis diajani kon balik ke orang balik. Aku saras-sarasen teman-teman ya. Barang lek wis ya hampir-hampir kena ya ngono kuwi. Kok dadak kon bola balik pitungan nang rono rene aku apa ngamangen. Wis ngene ora usah ditutup. Bingung golek sampah supaya tak dadi kayak sapi ijo. Yo, lah brambang kok keri iki piye ceritane keri sitok. Film. Jan kora-kora aku sak ora-ora dawa kae. Mbuh wis ngopo sing wajan sing blek tekan sak ubar rampene lumak kabeh iki kora-kora. Ayo wis empuk teman-teman ya. Tak tutup iki mung lha ora empuk-empuk lho aku jibek lek kesuwen. Wis empuk. Penadas. Mam dulu ya teman-teman. Lah menunya jangan lezat. Jalali berdoa dulu ya teman-teman. Lu ini seram kakak kita. Mbok itu panas. Lah kok pedesnya kayak dream. Enak. Tapi pedes. Lupa andalan orang lain. Ya tambah pedes. Yang kecerati morok panas lho saking pedesnya. Janu enak karo sate enak iki. Mari enak ya iki. Lah enak sate ya pilih sate. Tapi enggak ya teman-teman. Enak. Apa selama banget enggak mam ngene iki. Lama enggak mam gampang. Lek tumbas ning pasar ngono ke ya enak sakjane. Tapi kan kadang jangane iki kates urap-urap ngono ki aku enggak patek suka ya lek urap-urap ya arep tapi enggak patek doyan.
Ya apa pindah sih. Nek rene. Kayak apa kok dipuluk? Yuk, coba nih yang ini. Ntar ora dipedhot belas kok. Sediolar wayang. Suaranya lek wong letak kerupuke kagone krungu. Benernya atas ya teman-teman, iki atas loh. Lek wong rada tuwek ngono apa sing wong nom untune sulaya enggak kuat nanti. Tapi aku kok demen nyereti ngono lho. Apa ya? Ibaratnya mangan kerupuk rambak KW wis. Laler selira-seliri. Sama kulit kata tamplok. Nganu ya, kepalane apa? Ndase gereh iki lho. Rada enek. Cara Jawane no belunge. Oleh dipangan nyenggrak nih. Tekatut tak. Ngapa ya nek rine ngono ya tak powangan lho wong cilik-cilik ora krasa. Aja kuwi nggon sing nyenggrak nih, tenggorokan kuwi mengke. Makku ngaret ya teman-teman. Mak, sarapan. Yang gereh. Terus muluk. Hah? Lah ya gede-gede ngono. Makku ya teman-teman, ngeteri kambil ya, ngerti lah aku ora gablek kambil diwehi kambil. Meng genjangan iki meng cuwilik mlebu sandok puyuh nek malah glondong kaya ngono iki kambil ora gede lek. Kowe iki lho ler. Ade ora kena disadoni ngono iki nyang apa to jan. Ya panggah kowe lho ket mangke. Kancamu iki lho ora ngono. Aku tak ngentekne segoku dulu ya teman-teman. Iki mbuh ibune apa ora iki suwar paling enggak ibuhna. Sampai di sini dulu videoku kali ini. Semoga kalian semua terhibur ya. Nggih ngancani sampean-sampean ki nyambut gawe lek kesel pas leren ngono kae ndelok videoku. Pas unduh lombok, aduh aku kok mumet lombokku kok porongan. Wis sampean ndelok videoku wae ya. Mbok sapa ngerti sampean hatine terhibur ngono terus sampean duwengan. Wis ya, sampai jumpa di video aku selanjutnya. Wassalamualaikum.